Alhamdulillah wa syukurillah la haula wa la quwata illa billah. Inggih kula hormati panjenenganipun Bapak Ustaz Sukisno. Inggih kula hormati pengurus Yayasan Tarbiyatul Anam. Inggih kula hormati sedaya pengurus, direktur, ustadzah Tarbiyatul Anam. Inggih kula hormati para tamu undangan kakung saha putri, otawis kirang wicaksana pemenawi kula panjenengan matur taksih mangke kasuwun panjenenganipun Bapak Ustaz Sukisno ingkang badhe paring ceramah kawi pengaosan tasih kathah sambutan sanesipun kula nglenggono kekirangan saha kalepatan sanesipun ngawi basa nasional kula basa Jawa. Nyuwun sewu menawi samangke panyuwun ingkang kula hormati panjenengan Bapak Ustaz saged miyaraken menapa ingkang basa Indonesia menapa ingkang basa Jawa kula kinten samangke dicampur. Mekaten astagfirullahaladzim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.